RW 5. Satripun nggih menika campur sari kalajengaken menika wonten adicara sambutan Wisono sambutan ingkang sepisan nggih menika saking Bapak RW dumateng menjadipun Bapak Lukman kawula aturaken tuluk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memberikan kita nikmat kesehatan sehingga kita bisa berkumpul di kesempatan malam hari ini dalam keadaan sehat walafiat. Salawat salam tetap kita haturkan ke junjungan Nabi kita, Nabi Agung Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana akan kita nanti syafaatnya di yaumul akhir. Yang terhormat untuk Bapak Kepala Desa Wagerejo, Bapak Atau Rohmah beserta perangkatnya, dan yang terhormat untuk Bapak RT RW khususnya RT 1 sampai RT 4 di wilayah RW 5 Wagerejo, dan yang terhormat untuk kepada semua bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda khususnya RW 5 yang malam hari ini sudah bisa hadir di kesempatan malam hari ini. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, dan alhamdulillah lagi saya ucapkan syukur kita karena warga RW 5 bisa menghadirkan ringgit Kuncoro Laras yang sudah bisa hadir di kesempatan malam hari ini, kompak selalu untuk grupnya mudah-mudahan, dan saya ucapkan banyak terima kasih atas kerjasamanya. Dan juga saya mengucapkan banyak terima kasih khususnya kepada warga RW 5 yang mulai kemarin sampai sekarang kulo repoti ibu-ibu pemudane, tapi alhamdulillah selalu kompak. Dan juga saya terima kasih saya ucapkan kepada rental mobil Pak Kukun, dan juga Haja Heri, dan juga Rudi Berkah yang selalu mendukung acara yang sudah diadakan di RW 5. Dan juga malam hari ini saya himbau dan saya berpesan kepada semua warga RW 5, jaga persatuan, selalu rukun kepada setiap warga, tetangga, jangan sampai terpecah belah nggih. Dalam sama siapapun, dalam keadaan apapun, jangan sampai terpecah belah. Khususnya untuk warga RW 5 selalu rukun nggih. Dan sekian sambutan dari saya, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nembah nuwun dumateng Bapak RW, Bapak Lukman. Salajengipun nggih menika sambutan saking Ketua Pemuda RW 5 dumateng Bapak Kukun Wahyudi kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun dumateng panjak-panjak, terutama Mas Sukron, sedaya sinden, ugi sedaya warga RW 5, khususipun
Desa Bagurjo. Pertama, kula matur suwun sangat atas kekompakan RW 5 dan juga RW 1, 2, 3 dan 4 karena telah mendukung acara ini bisa terselenggara berkat dukungan sedaya warga RW 5. Sepisan nomor 2, matur suwun sangat atas kepanitiaan acara wayangan sing digelar teng pasar Senen. Yes, moga-moga acara saged lancar sampai pagi. Ketiga kalinya nggih matur suwun sangat atas nama Dalang Ki Sabdo Kuncoro saged napa nggih saged hadir atau saged kompak dalam acara mriki. Matur suwun sangat nggih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Singkat, padat, tepat. Menika sing disuwun Bapak Kukon, menika kekompakan dan juga yang diminta dari Bapak RW tadi, persatuan dan kesatuannya itu saling rukun. Nah, mergane apa jere wong ilo-ilone wong Jawa, cerah agawe bubrah, rukun agawe santoso. Mudah-mudahan pada kesempatan malam hari ini keluarga besar dari pemuda RW 5 dan juga RT 1, 2, 3, 4 selalu kompak dalam memperingati HUT RI yang ke-80. Untuk itu ada Vita bersama keluarga besar Kuncoro Laras. Yo cok sebagai Sugeng Daluyu. Selamat malam. Selamat Mas. Suwir atau pedok yu. Kangen berarti. Bejan saya suwi saya dadi ya Pak. Dadi alhamdulillah. Alhamdulillah. Cocok pupuke. Pupuke cocok alhamdulillah. Sat-set yang penting pokoknya selamat. Oh iya no. Dalam rangka HUT RI yang ke-80. 80 tahun. Yang menikah warga RW 5 guyub rukun memperingati HUT RI. Apa? Memperingati ini karena apa? Jeripaya pahlawan. Para pahlawan. Sing Mbah Bae dhewe yang jiwane ditohne nyawane. Nggih. Gara-gara yes ngene iki saiki awake dhewe hanya menikmati. Untuk itu monggo diparingi tetembangan. Iki diparingi sing alus apa sing piye? Wis poe los wae niki. Los dol iki. Aku lek ora esemu ya ora penak lho. Esemu ya hebat esemu. Sing kenduk-kenduk wae ya Mas. Sing iso kenduk-kenduk. Esemu suwe ora ketemu lho Mas. Ngerti lho. Ya, pokari suwe. Oh iki lek gak Pak Andi ya gak penak. Pandi. Pandi.
Cocok ya. Suarane Sampun, Mbak nggih. Pita ini jan ungkul. Mau marahi kudanan ya. Alah-alah ya iya. Alhamdulillah. Sampun ya Mas. Nah, sampun Nggih. bisa duduk kembali. Muga-muga bisa renaning penggalih. Wis mungkin iki senengane iki wayang iki tulen peh jan hebat. Kekompakan ning pasar Senen iki jan alhamdulillah. Oke, untuk itu kaula keluarga besar saking Kuncoro Laras niki Sabtu Kuncoro mugi-mugi bisa nglipur warga masyarakat Bagurje. Untuk itu ada Mbak Libatus Satya. Yo cok. Wilujeng dalu Kang Mas. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah. Sehat ini aku ya seneng. Nggih. Sampeyan ya sehat Mas. Oh, saiki malah bledos. Oh, malah bledos. Kaya ngene iki sampean aku ini ya padha. Alhamdulillah blanding. Ya bene to Mas seger. Terop ya ngene iki. Seger ya Mas. Iya seger du. Lah ya wis panitia ning kene iki alhamdulillah. Lah nggih. Wis disiapi. Wis rokok wis kopi wis lha iki. Maem sampun. Aku durung. Niki es Mas. Es masalah wis disiapne. Dodi dodolan es wis laris kowe. Alhamdulillah. Alhamdulillah niki kok ya dikai terang gitu. Pripun? Terang ya ning kene. Alhamdulillah. Boleh ngejak aku mesti ra kira udan. Lah pun jenengan mboten ate dijak ta Mas? Jenenge ra ngejak aku ya udanan. Oh, ngoten. Salahe dhewe nilapne. Alah ya trewaya udan. Iki mau Sukorno ya, Sukorno Pundurjo. Iki mulai Mbulsari rono iki udan. Ya, sesuk tak omongi Mas Sabdo, aja lali mbae ngono ngeten nggih. Kae to, sedang nyuting anu iki. Gene, Kene sing nyarang. Ngomong ya udan tenan, tapi alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku diamuk anakku. Ya. Apa Mas? Lagune ada permintaan dari Budi Berkah Fam, Ibu Hajah Erik. Oh nggih, Ya sugeng dalu Ibu. jam 12 ya. Lah ngono aku seneng ngono ki Mas. Aku seneng. Yo, jam 12 Sukari Poet. Monggo Mas. Jam 12. Drum, Whitley. Kelingan manis rasane. Apa nih Mas? Kelingan ramah kemuyune. Tresno lan kasih sayangi. Asik Mas. Sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno Nafsu rasane ngati. aku ora kelakon duweni Asik Mas. Hey. jambu alam lole lole lo Ya ya ya. jambu alam sekulite ijo sing tiga kasulit duwe bojo kula ada semut durung rondo jatiraku Sudah
aku kebacut tresno nelongso rasane ati yen aku ora ngelakon duweni ayo ayo Ari jambu alas kulite ijo sing tiga kasih duwe bojo ada pula ada semut durung rondo jati rebo sumpah ning batin yen kula sudah dikawin tekad ning ati ora bakal luluh ganti sumpah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas manis rasane manis rasane tak enteni randane kelingan manis rasane njur kelingan ramah kemuyone tresno lan kasih sayangi Harap atiku lakon dadi bojone matur sembah nuwun Mas Bali mah dalam aja matur iki Mbak Diran iki kudune iki oh Mbah Tiran ki iki sing dembaku sugeng dalu Mbah alhamdulillah oh lujeng Mbak nggih heeh wis Mbak Diran nggih lagune napa Kula nyuwun kangene ati. napa niku Mbah Guys. mboten sakit kula Mbah Wis tak bedheki ae wis. Lek iso 100.000 lek gak iso 50. bedheki lek aku milih gak Milih iso. apa? Milih gak iso nih timbange mikir ya Mas Heeh. oh nggih Tak bedheki ya, Mbak. Nggih, pripun, Wong Mbak? urip kan bakale mati. mati nggih Iya ta. nggih Lek wis seru dalane mati apa sing perlu dilakoni? balik balik Oh, kacau. lho jarene 100.000 ayo Nek wong sing dibedheki ning jangkut 10.000 sampean. Pulau. Mas Sampean gak oleh. oh kaleh Gak oleh. oke sampean ki gagalne rencana iki mau wis sampe Mbak Diran aku wis semayanan ojo dijawab ya ojo dijawab ngono wisan Ngono? sampean iki salah dhewe gak nukone aku Surya ya kobong Wis tak bedheki saiki ngene pripun Mbak. Mbak ya. nggih Lek pitik sikile piro? pitik sikile loro Lek sapi? sapi loro sapi papat Mbak Mergo apa ula ora duwe sikil? kita jawabnya piye mulai mulai lagi yo pedilannya apa Lek gak iso 50. nyat arep muni nyatek gak sido Gak iso 50. Sepone Mas, gak iso 100. Mbah. Aku tre diomongi ben gak iso ngomong mango. Pripun, Mbak? Lek sapi sikile piro? Sekawan, Lek pitik kali, mergo apa ula ora duwe sikil? nyatek. Salah 50. Loh, kok salah to, Mbak? Salah. Lah pripun? Mergo gak duwe sikil, lek duwe sikil dicokot nek gak percaya lek nek ula wae ono sikil. Lho, lagi kan nyatek niku kan nyokot, Mbak. nyatek iki macan Oh iya. iya Monggo gendinge gumbo kasmara. Masa, oh nggih. Ya. Sinten sing gluduk? Mriki napa? Monggo, gubuk kasmara, Dik. Reta Anggara hebat hebat Piye to ki? Sing entuk kancaku aku sing kok nyanyi. ayo ayo Irga Sesa wis mimi nak Yen liwat
matur nuwun, Bos. Kurang tapi tak bedheki nek. Nggih bedhaki wet, bedhaki mawon. Sampean jujur. Jujur to. Tenan? Tenan. Jujur 100.000. Nek gak Jujur. jujur 50. 50 ya. Tenan? Tenan. Tenan. Pokoknya jujur karo gak jujur 150. Ora. Ora. Jujur 100 gak jujur. Ngene lah ya. Sampean wong wedok ngaku jujur. Nggih. Saiki wong wedok lek krasa nguyu sing krasa apane? Duh lah iki. Loh, jere jujur. Lah. Berarti gak jujur iki, gak jujur 50 ae. Aduh, Wis gak jujur. lambene iki jelas. Hah? Wis gak jujur ae wis aku. Timbang Dijoli kleru. gending, dijoli gending kangene ati. Kangen, lho piye iki, Mbah? Lagune sing pripun niku, Mbah? Wis dadi kangen ning Arek guru garap iki jelas arek guru garap. Guru garap, Pak? Ayo, wis garap apa urung? Urung garap iki. Lirani, Mbah. Ganti ya. Liyane kangen ya. Oh, jenengan. Langsung. Oh, Mbah Ayo. sing nyanyi monggo. Buka celuk. wis dadi anggeping ati duwe cucuk kaya warangono iki Aku ayu lho Mbah Turai Mbah. aku wis kebacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata Ngarep kowe Mbah. yen mengira bisa turu Ora ngantuk. bayanganku wis pikiranku kok kaya ngene rasane wong tansah kangen pengin weruh dheweke apa bisa aku nyanding sliramu Saged Mbah. Duwong ayu kang dadi lemjanku Tulungono rasa kangen atiku Nganggo esok nganti tekan tanganku Kangen iki bisa mari yen Nggih, kangen ning ati sampun. Matur nuwun nggih, Matur Mbak. nuwun. Heeh, Mbah. Kowe nak pol. Mbak, kangen ning Mbak Reta. Dadah. Aja nganu sik. Era nunggu. Aja lupa. Saiki gebraken brang wetan. Brang wetan. Kudune megawe. Lah kan mau apa meneng aku rumangsane. Maksudnya ki kayak lho pengendang sitoke ki. Ayo dicandak. Ayo. Kreasi nih, ayo. Anu idik-idike di anu barok. Anu kuwi sapa jenenge? Oke. Sesa. Kale, ayo le. Iki sing mbok kongkon sapa? Sampean Apa nyanyi apa iki? lagune Mas kan mau ra nek surat teko to. surat gak melok iki. Bojone bayi. Bojone surat bayi. Jadi gak melok. Ra nek Iya. panyuwunan blas niki. Belas pemudane barang kan surat kan gak melok. Bayi bojone. Mbok yo erek-erek ngono Mbok nyuwun. bek menawa Pak Kukun marine sing duwe rental ini nek sampean pengin lunga ya sampean iki apa lunga ngono pengin nganu rental ayah Kukun kuwi. Heeh. Lah aku ate lunga ning ndi wone di tempat kancane. Heeh, ning Samandiah ngono. Samandiah. Samandiah ki ndi? Ngono lho, ulon ngono. Heeh. No? Pundi, Pak? Samandiah. Samandiah ki pundi ta, Pak? Aku ora ngerti. Ngono ya Samandiah kuwi sing ning Malang ngono kuwi. Ya Alah, ora. lagune kaya ono ziarah lucul pelok. Ziarah lucul pelok
Ira aja kaya ngono aja guyu Tik. Aku mbok lho dina-dina iki aku ora weruh wong tok guyu. Perut tetean apa lho guyu aku. Karena awakmu betina mlebu pasar. Lihat. Obate. Tak. Ya. Keplake kendange kenceng ana. Wis. Meru. Man, Bali mah ki kae. Lukman wis. Lukman salah alamat. Alamat. Aku share cukurane. Maulid. Ayo Ki. Iki Ayo, Ki. pemudae monggo. Mboten enten sing Ayo sing joget kene. pemuda RT piro to iki Mas? RW. Oh, RW. RW 5. Nggih. Ojo pemudae tok, ibu-ibuke ngarep ya aja le. Monggo Bu, aja le anteng. Ya nggih, niki memeriahkan jenengan lho. Ya, udah. Memeriahkan jenengan. Meriahkan ya udah. Heeh. Mesti jan kaya ngambungi karya apa Taruna Budaya.
mambengi. Suarane enak ya. Telek deh. Kledek mambengi. Suwun ya Mas. Ya suwun kledek mambengi. Yo wong bokong sepon kowe musim Jawa. Ya asli. Delok tak nyonyoke ngojo berarti palsu iki. Oke, nah tinggal 2 waranggono, ada catering karo sopo? Bersama catering Dinda. Yo yo. Selamat malam Mbak Dinda dan juga Catherine. Selamat malam. Aku nesu. Lah nyapa to? Senengku apik-apik Catherine ono gini lho, ket tambahi. Loh, kan apik Catherine. Catherine makanan dan minuman ya. Kan kamu bisa dibawa kemana-mana. Endi, Pak? Iki ngarepku. Loh. Oh, Biasanya kampus delek. tuh. Biasanya delek Om. Oh, Teknika. kan gara-gara enek aku. Tadi ini tidak Ya, percaya anak sama kula saya. toh, anake aku. Oke, Mbak. Ya, diparingi para pemuda lagune ninggal katresnan. Oke, dalange wis siap siaga. Marine wayange ndang dimulai. Ayo, Catherine. Catherine. Maneh. Catherine. Dinda. Catherine bawa Dinda bawa Catherine. Catherine. Kuncoro laras Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggalku. Apa sliramu ora krasa aku
kasih Mbak Catherine dan juga Mbak Dinda Kang Sampun dumateng sagunging para Pinis Pajiswa dan Kehormatan satripun pagelaran ringgit watucal sedal atas kawitan dumateng Bapak RW lan ugi Bapak Ketua Panitia Bapak Kukun Wahyudi lan ugi Bapak Lukman kapure jengkar saking lenggahipun kapure marang wujudipun kekayon pratondo pagelaran badhe kawitan dumateng penyanipun kawula aturaken tutup dumateng Bapak RW Bapak Lukman ugi Bapak Kukun monggo sepeda malih Bapak Ketua Pemuda Bapak Kukun lalu ugi Bapak RW Bapak Lukman naning diwo sepeda malih Bapak Ketua Panitia Pak Kukun dalam Pak RW Bapak Lukman kapure nyeraken wujudipun kekayon pratondo pagelaran badhe kawitan dumateng penyerahan kekayon dumateng Kidalang Sabdo Kuncoro oleh Ketua Pemuda RW 5 Pratondo pagelaran kawitan kula minangka Sule bakal kali mobil wonten tuku tuwalipun nyuwun pirsa Mas Sami Sugeng amin sang lan pun
Yo to maju to. Yo. Maju. Yo to maju to. Yo to maju to. Oh. Gumuruh jagat katrajang letuh rina wengi giduh jagate kaya arep runtuh Kautamanus rubuh Durjana selingkuh wasaya wuwuh jejeke ngadil wis rubuh negara Kesruh kawula ternyuh parandene pejabate tok-etok ora weruh ing jagat kebak sandiwara kabeh dadi sulaya wong becik ora ketitik wong ala malah disubya-subya kabeh manungsa padha nguja hawa sing baku sedyane bisa tumeka tan melu marga kang utama ulang agama wis ora dipercaya adil makmur wis ora warata sing marat sing saya mlarat sing sugih padha numpuk bondo jagate wis rusak akeh sing wis lali wulan sarak tumindake awut-awutan ora gagas pepacuhe Tuhan ngabotohan ing sadengah papan dem-deman sak dalan-dalan akibate perkelahian pembunuhan perselingkuhan ana ndi papan budaya suap wis dadi sego jangan ora samanunggal kasusilan kamanungsan mungkari pengaran-aran beda panemu dadi padu beda pilihan bengkerengan beda aliran cikal-cikalan weda suci nggo dolanan kelakuane manungsa sing kaya setan sakodha geger jagating pakliran yo to yo kowe melu kono kok betah men kowe kuwi mung dienggo keset mung diles-iles wong kowe melu negaraku urip sarwamu bramubru blabar madu numpuk bondo numpuk donya menengoh lambimu kaki minggato aja nganti kowe gawe kiduh kerusuhan ing kene negaramu ora ana adil lho negaraku hukume cecek hukume adil
negaramu tanpa beda kaya negaraning Singa Barung. Sing kuat ya kuwi sing menang. Ora sudi yen aku kumpul karo bangsaning dapuranmu sing saben dinane mung tansah nguja marang nafsu hangkara, ancik-ancik dritaning kawula. Kowe kuwi manungsa apa kewan cangkeme? Utuh arepe, Pak. Ayo, tang yo. Ayo. Minggro ganti aku sing maju. Tak cekeli ratune, Pak. Tak celone ratune. Minggro kabeh. Hoi. Dudu arepe dewa. Apa iki? Wah. Ngene sing dindelke ya apane? Ayo, manuto tak bodoh. Wah. Ratune kepikut, ratune kepikut. Oh. Oh. Ratune kepikut. Ratune kepikut, ratune kepikut. Ratune kepikut.
Ayo, yuk. Ayo. Arep kiprah cara jalanan nih. Ayo, ya. Ingsun Prabu Jara Sandha. Arep. Ayo. Mahendra Sukong Giri Putra iku. Ayo. Sejaning tekad aku bakal nganake sesaji Raja Ludra kanthi sarana bekakak Ratu Satu Segara. Ya. Sinden. Ya. Nora sing banter ya. Siap. Yo. Bagurjo dinggo horek. Eka. Ayo yo. Eka.
belum. Ngene. Yaksa guru rore kagiri-giri Kenya sapraboto abang kawelaker Raja manik sejati ning alam kang linuting jagat bandaku ya donyaku ya ngamal-amalku dewi kece wali kece sadat setan wali kubro hokok kula wonten tinimbalan kang adawuh kula wonten tinimbalan kang adawuh Sinuwun Prabu Jara Sandha amiji dhateng kula kang abdi kula pun togok kula nyodong dawuh. Wonten wigatos ingkang pundi sinuwun? Lan kowe belung dawuh juragan. Kula ingkang abdi pun belung kula nyodong dawuh, Bos. Marmane wong sak kloron tak timbali. Marak mangarsa ngarsane ngesun. Ngerteni gatine kok. Nggih, ngapunten Jinuwun. Ngapunten kula menika mboten mangertos wonten menapa wigatos ingkang pundi. Kula kaliyan bilung menika paduka timbali marak mangarsa wonten ngarsa panjenengan. Menika wonten wigatos ingkang pundi?
Monggo kula aturi paring dawuh Duji nuwun. Ngene ya kok, nggih. Dina iki aku bakal nganakake sesaji ingkang aran sesaji Raja Ludra.